Nah, kula wingi takon-takon ning Pak Agus. Aku pengen ngerti tenanan gak mbujuki ya Pak Agus. Wingi mari takok lali-lali. Apa Pak Mesari? Soal budak nih lho Pak Agus. Sing diarani budak umul walad iku piye konsepnya Pak Agus? Budak sing ditengi tuannya. Pokoknya meteng dadi umul walad ya sampai lahir, Pak. Jadi meteng lahir. Nah, itu darahnya budak umul walad. Konsekuensinya Pak Gus. Hukum anak ini ku budak lho, ndak. Anaknya langsung merdeka. Engko iku ana mulai iku ana ukara, ana budak ngelahirno tuane dhewe kuwi. Jadi anaknya itu langsung merdeka. Statusnya padha karo tuane. Ya pake. Ya pake. Lah terus umul walate langsung merdeka Pak Gus. Lho gak, Pak. Lah piye? Ngenteni sayite mati. Oh, racun sik berarti malah gak oleh. Oh, no. Sik. Terus nek umpama budak rabi ku oleh, Bang. Oleh. Mulai iku ning Quran iku kan ya. Sing wong gak mampu iku kan nek gak mampu nikah karo perempuan merdeka karena memang mahal Arab iku. Ya ngerabi budak, tapi syaratnya biidni ahlihinna. Wa man lam yastati minkum taulan niku ya. Loh kok ro sampean, Pak? Kok apa le? Lah kene kapit adakno. Lah nggih niku biidni ahlihinna iku maksudnya tuane. Nek tuane ngizini, nah boleh. Terus ketika sudah jadi istrinya orang, si tuan nggak boleh ngumpuli. Yo gak oleh, Pak. Bojone wong. Tapi tetap budak satu sih. Budak, Pak. Tapi ya iku untungnya nek misalnya kita diizini ya. Wah, apik ternyata aturannya Islam ini maksudnya. Jadi kalau dia diizini nikah dengan orang lain, otomatis kan dia nggak boleh ngumpuli kan? Nggak boleh ngumpuli. Umpamanya budaknya ayo rugi lah. Orang iso ngentop ya. Tapi saya mendapatkan keuntungannya. Apa untungnya? Iya, bukan juragan, tidak sama, tuan. Bukan saya mendapat keuntungan, saya ini. Ya, saya tuan. Nah, keuntungan saya adalah anaknya itu budak saya. Oh, anak dari hasil. Nah, secara tidak langsung kalau dia beranak pinak, saya punya aset banyak. Betul. Yo, oleh no budakku. Oleh tentu. Yo, oleh nek wedok. Kan wis dudu anakku. Ya meskipun memang perlakuannya kayak kewan ya, memang tidak adil bener memang budakan itu memang tidak disetujui, tapi diatur di dalam Islam. Sama saya angele menghentikan gue. Nah, terus mari ngono. Keuntungannya kerugiannya dia gak iso ngentup ya. Gitu ya, Mek. Cuma bakal banyak budaknya. Gitu. Terus kalau yang iki nek aku oleh ngentup mang oh, gak tak ragono eman-eman ayu, antu PDW. Kerugian saya. Anaknya jadi merdeka. Anaknya merdeka. Ibunya kalau saya mati jadi merdeka. Keren ya aturannya. Jadi ada untung ruginya, tapi dorongannya memang memerdekakan budak di India. Mana lu warang ngalang-alai unta ya. Regane. Mana membebaskan orang dari perbudakan itu momen ganjarane. Awalnya Buddha ini udah ini apa? Banyak ya. Ada yang dari Sabiyah, tawanan perang. Ada yang karena ya paling banyak itu. Penjajah. Ya penjajah, kalah perang. Yang paling kathah kan niku terus ya saya wong gak iso bayar utang nemen utangnya akeh. Ya wis aku dadi budakmu wis. Tapi dengan catatan utang lunas. Saking akeh. Nah niku aturan Islam diatur memang Bu. Meskipun sekarang secara nek saniki enten budak nang mboten Pak Agus. Nek teorine iki secara praktek memang ndak ada. Ndak ada kan sekarang di sana. Terus gak ana tapi teorine kudune ndak ono Mak, tapi prakteknya enak. Pengakuan, Pak. Orang yang diperbudak itu akeh. Diperbudak kurikulum. Gak masuk. Diperbudak aturan. Saiki
Saiki masalah wis kedungan nek HAM iki, Pak. Iya enggak lah. Secara teori nggak ada. Heeh. Secara praktek banyak. Banyak. Berbudak sistem. Ya. Nah, Berbudak syariat juga. iya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Di berbudak cinta. Yo. Ceritanya tak pernah berakhir. Di goblok iki. Bismillah, alhamdulillah, salatu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala ma ba'd. Faqala al-musannif wal imam wal alim al-alamatu Muhammad Nawawi bin Umar al-Jawi rahimahullahu ta'ala nafa'ana bi wa bi ulumihi wa amaddana bi madadihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu tsaniyatu wa salasun lan utawi iya bener Mas. Maqalah kang kaping kalih wa salasun lan 30 iku an Sufyan ats-Tsauri saking Imam Sufyan Tsauri rahimahullahu taala. Annahu sak temene Imam Sufyan Tsauri suilan iku ditakoni sapa Imam Sufyan Tsauri anil unsi saking sikap apa Mas jawane Mas? Aring. Aring yo nek ngarane. Aku nek Mas. Iki apa? Seneng. Nah aku ngarani akrab. Nek bahasane. Iya mau akrab pun ya seneng, Pak. Iya, pokoknya wis nyaman. Nah, nyaman billahi teng Allah taala. Ma huwa. Ma iku apakah huwa itu uns. Jadi takoni jane nyaman kali Gusti Allah niki pripun to? Faqala terus ngendika sapa Imam Sufyan Ats-Tsauri, Allah tasta'nisa bikulli wajhin sabihin abot. Iku Allah tasta'nisa yen to orang ngrasa nyaman sira bikulli wajhin sabihin kelawan saben-saben wajah sabihin kang bening. Isu, Pak. Hah? Isu. Isu. Padian ya kena gak apa-apa ya. Tapi aku gak iso, tetep ono bening ya nyaman. Kasus. Kate kongkon nyaman mbek Gusti Allah. Piye? Ono wajah bening sik nyaman. Maksudnya musyrikin mencorong. Dan juga wala juga tidak merasa nyaman. Musyrikin. Apaan bedane karo musyrik? Ya gak padha aku kaf ngeplek iki. Wala dan uga orang ngrasa nyaman sira bisautin thayyibin kelawan swara kang enak. Wala aku sik ngrasa enak. Oh, suarane dados sik ngono. Maksudnya ladzidin ingkang nikmat fisima ing dalam krungu. Wasyarihin lan kang bungahaken lil fil qalbi ing dalam ati. Ya kamu. Ya angel. Ngrasa asing kabeh nang sing enak-enake. Wala lan uga ugi mboten ngrasa nyaman bilisanin fasihin kelawan lisan fasihin ingkang fasih maksudnya jayyidin ingkang sae karo omongan sing enak nyaman. Kudune gak nyaman ngoten. Wong iki tok padang ngene suarane penak. Wah, Kadang gak nyaman, Pak. iya. Kadang bojoku wis ngomong enak ini malah gak nyaman aku, Pak. Kok iso? Mesti enak-enak. Diloko Wis gak nyaman aku, Pak. Nomor 2 iki malah paling gampang nih iki. Sing piye? Les bojo terus mulai ngeridu nih bisa ada tujuannya, Pak. Oh, mulai penak. Sampai duwe-wehne omongnya tambah halus, ya mesti ada tujuannya. Oh, ngono ya. Gak nyaman nih, Pak. Oh, mesti gak nyaman. Gak nyaman. Ya, berarti wis mulai zaman Mas. Makomu setingkat lebih tinggi. Udah. Main Sendi kudawu Gusti. Membahayakan masalah ini. Kalau Fortuner. nek omong sengak ngono biasa Mas ya. Iya, malah Enak. aman. Nyaman. Aman wis ngono sih aman. Masyaallah. Ya wis pokoke gak ngerasa nyaman karo sak liyane ngono tok jane. Tapi yo angel Gusti. Panjenengan maringi fitrah yo ngono ya. Ya kayaknya kabeh konstruksi jane. Kok iso awake dhewe ngarani sing ngene ayu sing ngene elek. Kayak kita ini menurut Sufyan Ats-Tsauri itu. Nah iya. Menurutku ya beda, serang ngono. Ya beda. Ketika kita malah merasa nyaman delok sing bening-bening mau. Lah, kita cedek. Ono liyane Mas sing ngono Mas. Sing Sing mbok fotokopi kae lho.
carane njaga mata iku delok sing bening-bening. Karo digolisan. Iya. Itu enggak tuh. Memang cenderungnya fikihnya Imam Sufyan Tsauri ini fikih sufi. Wis ngono lah. Wal maqalatu tsalitsatu lan utawi maqalah ingkang kaping 3 nggih menika salasun lan kaping 3. Berarti ingkang kaping 33. Nggih menika Ibnu Abbasin saking Imam Ibnu Abbas radhiyallahu anhu annahu sak temene Imam Ibnu Abbas kala niku ngendika. Sapa Imam Ibnu Abbas? Zuhudu utawi kang arang zuhud iku salah satu ahrufin 3 huruf. Zayin. Wah, yai zayin Mas. Zayin wa ha'in wa dalin. Fazayu moko utawi sing aran za. Alah aku ngerti iki. Iso tatik matuk ya iso. Iya, iso. Bisa begini ya. Zadun iku sangu lil ma'adi kaduwe akhirat. Nah, ayo maksudnya lil akhirati kaduwe akhirat. Wa huwa lan utawi zaknya itu atau sangune akhirat itu adalah takwa Allah. Wal haulan utawi ha niku sing dimaksud nggih menika hudan lidin. Iya, Mas. Heeh. Apa hudan? Ngambah. Ya petunjuk. Ngambah iku apa ngambah? Mbok. Oh, dadane ngambah. Pituduh. Oh, langsung. Ngambah iku apa artine ngambah? Ya mencari, Pak. Dapat petunjuk ngono ta? Ya padha talibul ilmi ngambah ilmu ngono, Pak. Oh. Ya untuk petunjuk lidini untuk masalah agama. Maksudnya suluki tarikin ngambah dalan yusilu ingkang nekakake apa tarik ila tariqil Muhammadiyati. Ndak ono NO. Gak jelas. Ye, jadi ngelampahi dalan sing nekakaken teng tariqah Al Muhammadiyah. Wis genah mulai biyen ning dikandani sampean. Gak percaya Muhammadiyah. Bentukno Aku iki mung apa ya nglakoni budayane Pak Kuro, mbahku iki. Nah, iya. Yo budaya NU kuwi, Pak. Lho aja mbok gep aku toreko. Nahdlatul ulama ora, Pak. Aku hanya mengikuti budaya. Nah, ya kuwi. Wis kuwi tok lho piye. Nah, wadal utawi dal dawamun Pak dawam. Dalnya itu adalah dawamun. Maksudnya ngelanggengake alat taati ngatasé taat. Cinta itu terdiri dari 5 huruf, kayak ngene tok. C. Cuma kamu, ngene. I, ngono kae. Roes sing gak duwe pondok. Oh. Pak Dawang. Oh, ngoten ya. Berarti dadi kayak Dulu-dulune puluhan sing dadi roes mesti duwe pondok. oh, ngoten sakniki tok niki sing mboten. Kok Surya mriki to? Nggih puluhan. Mbak Dawam niku. Oh, sing milih sapa ya. Nggih. Masukkan dirinya sendiri ngono lah. Heeh, gak apa-apa. Oh, Wal maqalatur rabi'atu wa salatun lan utawi maqalah ingkang nomor sekawan kalih 30 niku kala ngendika sapa ai Ibnu Abbasin Imam Ibnu Abbas fi maudhi'in akhir ing dalem nggon-nggonan akhir ingkang liya. Az-zuhdu tawi zuhud iku salah satu ahrufin 3 huruf. Nah, Siti az-zayu langsung di anu ini dimaknani. Az-zayu tawi za iku tarkus zina. Oh, anu Mas negatif nek mang positif. iya. Mang afirmatif nek iki negasi. Tadi definisi zuhud yang afirmasi, kalau sekarang yang negasi. Jadi tarkus zina ninggalaken perhiasan. Apa maksudnya? Ya lah aku wis berhasil kan kuwi. Oh iya, wis jelas ninggalno ya. Ya pepaes kuwi lah. Ora iku ora tak cet-cet niku. Heeh. Wal haulan utawi hak niku tarkul hawa. Ninggalno kepinginan. Ai mahbubatin nafsi, maksudnya sesenengane nafsu. Alah apa neh iki tansaya. Yes. Tansaya ora Keserangan mungkin. opo? Demek-demek maneh. Ora mungkin. Kene pengen tutup, pengen dhewe beralpat lho ora iso. Nah iya. Wis jelas ketahan dengan sendirinya. Tahan bisa, wis mati. Sakjane dhewe zuhud apa kepeksa. Lah aku pengen di tanah Jawa lho, Pak. Lah iya rezekine wong kayak awake dhewe iki kadang iku berubah ndak duwe kuwi, Mas. Lah iya. Gak nang diskotik, gak judi itu mergo gak enek kirono, Mas. Gak enek sama entek bulanan iki tumpes ya. Kayak kakus tok wis tumpes.
Kok dadak diskotik ambek ngeslot. Lah, Itu mulai praktek nang kitab ya. tuh. Enggak ora. Tapi secara otomatis nek jarene Mas. Wis digawe ngono. Wis suwi. Iki toreko sing paling gampang dilakoni. Enak iku. Lawane apa? Darah kawin mengalir darah. Awak kuwi didesain nasa lipat iki. Heeh. Wis didesain nganggo zuhud nek salah ta. Dhewe didesain nganggo kuwi. Duduk mergo gak iso nuruti kepengin kuwi. Wis gak iso, duduk ninggalno keinginane memang gak Ora iso. usah ngengkel. Awakmu iki wis pasti ning ilmu iki. Wis kuwi gak usah diusahane sing piye-piye wis gak biasa wae. Wis mesti mlebu Wis ngono cocok. kuwi. Wis cocok wis. Enak. Enak nyenengke iki nyenengke. Cocok pokoke. Cocok iki. Wasalu lan utawi sing ngurup dal takut dunya, Mas. Sing Alah gak iki mesti bakale. Oh, bakale. Iya toh, Pak. Oh iya bakale. Bakale. Mestine. Mesti jelas. Mestine. Ora usah usaha bisa wae iki. Hmm. Jelas tak tinggal Gusti. Wis ora usah kerja. Nggarai penjelasannya iki sing nggarai mempersempit iku Mas yo. Iki sajane kelirune sing bahas to. Heeh. Saya api yo kebanteran bacaan. Kebanteran ya. Nah, iku mintana il khalqi pujane makhluk wa binatana umilan saking enak-enakan. Wa tawassuilan lego-legoan fil ma'akili ing dalem panganan wal masyaribilan umbian wal malabisilan pakaian sandang pangan papan. Yo. Gak ringkes rae. Nek ing Jawa mang sandang pangan papan, ma'akil karo masyarib iku pangan. Pangan. Malabis iki sandang, wal masakin lan papan. Jadi wong Jawa lho, Pak. Heeh. Wong Jawa jane. Kurang Jawa. Heeh. Kesuwen nang Mekah. Heeh. Kan iku TPTE Ibnu Abbas mo. Heeh. Ya, Iya. bila keterangannya kan Gak nek keterangan. enggak Senawi dhewe. Pun niku nggih wis jelas nih awake dhewe masuk nih, masuk. Masuk. Secara otomatis. Wal maqalatul khamisatu wa thalathun wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Zina, tarku zina jelas. Ojo zina. Wis jelas gak iku.